Dar, darang, Pak. Dua kali pulang, Dar. Wah, nggih, monggo, Pak. Dosa estu lho. Oh, nggih. Sika, nggih. Nggih. Pak Suyono inilah yang nanem padi di depan kopi Belirik. Anak ibu roh. Tiga. Halo, putune. Putune enam. Putune enam. Ge. Bojone pinter. Tunggal. Bos tunggal. Ge. Jenengan garwane. Betul. Buat ibu. Saya niki ngajeng. Lelah yang jenengan kan garwane bojone. Minta bebas sendiri. Enak ini pun sok-sok mangan jangan bening seger. Dok. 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 Nah, sambel sing sambel sing. Sambel sing ijo. Sing ijo. Oh, kok ono sambel ijo to? Wonten no. Ambonan ta sekane negrene iki gras asin. Anu iki. Iki wong desa niku senane gras asin. Padha. Lah iki wis akeh metu tempe nek dunia tempe. Loro. Iki lho, iki lho. Iki mau tempe nek. Iki lho, Pak. Bebek. Iya lho, bebek iya lho. Pak, saya gemeter ini, Pak. Sampean gemeter toh? Iya, gemeter, Pak. Aku gemeter kan mangan dredeg wis luwe soalnya. Tuh, biar tuh. Iya, sama Pak Deyono. Daripada bape mambu ya ra? Ora, kita ini timbangane ngobati mending nyegah. Lah, gene karepe ngono. Pak Ganjar ki ngono lho. Kandane timbang ngobati, timbangane ngobati lebih baik nyegah.